Atas niki wa yauma taqumus sa'ah yuqsimul mujrimun. Di hari kiamat terjadi. Iku wong-wong sing dosa iku terus do sumpah kaya-kaya mereka wong apik. Malah bisu ghairu sa'ah. Ora manggon ning bumi utawa ning donya muk sak kedepan. Saiki sa'ah pertama artinya apa? Kiamat kan? Sa'ah sing kedua sak kedepan utawa sak sesaat. Ya, jeng ben sampean sampean ini kan kangkangnya umurnya biro. Misalnya rata-rata orang Indonesia umurnya biro, pinter? 60-70. Coba nak is mati, ku koyok ku urip neng dunia ku ka alam yal versu illa sa'atam minna. Kasus ngeten nih, kangkang es tua kan, sedia anak sedia mu ibu cung ini. Terus ketemu konco zaman TK, kok koyok lagi wingi sekolah nih TK iku, saya ku cucu ku meh mati. Gitu. Padahal wis melalui 60 tahun, tapi seakan-akan kayak wis lah kayak papa ini. Pemana sing uripe loro-loro ngene iki. Kedolan ning mantan sekolahmu TK. Piye perasaanmu piye? Kok koyo lagi wingi ngono. Nggih kan? Saiki tuwek banyak problem. Tapi bagi bojomu urip mbek kowe koyo wis kuwi. Mergo penuh bencana dan prahara. Gae jawab jawab iki contoh. Kowe misale umur 70 terus ngerti gedung TK-mu piye perasaan? Kayak lagi wingi dolan. Nggih. Bandulan ya terus macam-macam. Lah iku pangeran bayangno, manusa sampean pas kiamat iku ka alam yalbasu illa sa'atam minnar. Dadi bareng kiamat Gusti, ojo-ojo kiamat, kadose kula teng donya namung sak sretan. Sa'atam minnar. Lah padha ketika wong-wong ditakok iku ning donya pira? Illa bistum illa asyur. Kok koyo mau 10 dino koyo. Ya kok wis saiki lho, kan akeh sing sudah dadi anak. Pira? Anak pira? 10 kan. Terus kowe ketemu kancamu dhisik. Kancamu TK ya perasaan. Kok lagi wingi. Ngerti-ngerti ompo panen. Nah, soben kena es mati, iku yo ngono, ka alam yalbasu illa sa'atam. Nah, saiki yo padha wayo mataku musta'ah iku kiamat, sing gurine malabitsu. Kowe rasa. Dadi soben nek kiamat, perasaane wong koyo sak kedepan. Jadi saya kayak segitu. Dong kulo niku alit kulo kan teng sarang. Ngertos Mbah Mun, ngertos guru-guru kita. Kayak yo lagi wingi. Cucu-cucu sak kiai mun boten enten. Kulo wis dadi kiai kan kayak orang ngandel. Padha kayak kowe dhisik ora wong kere kan anak cucu nglakoni dhewe. Cucu-cucu kok penak wae no. Kowe zaman cilik roh babah kan aneh. Cucu ya dadi mbah dhewe. Lagi ngerti orang mati, ujuk-ujuk dipikul dulu, kok aku? Menurut Israel buat aku, lho iya kok ujuk-ujuk aku? Mungkin lagi dulu orang mati, kok ujuk-ujuk jadi bidikan ya, iya kan? Lalu orang oleh dialog kan, Israel iya dong. Lagi ini aku mendemung mati kok saya kok. Jadi uripku cepet. Lah ya ini ada wayo mataku musa'ah, ada kata apa? Sa'ah, sing kedua ada kata malafithu. Berasa. Tapi saat sing ula itu tentang kiamat, saat sing kedua mau sesaat no, saat kedepan kat bawah, ka alam yal basu illa sa'atam minnar. Watarotan mengenai ashabul kahfi yo, turun itu berapa? Walafi tu fi kahfi, salah sam, ibu aja tak kau ibu no, kau turun biro, lapis na yaman, dia sekedap. Tapi ya tuh orang atas ya. Ya mereka perasaannya uang yang mana? Kuabe perasaannya. Terus aku paling gampang saya ikut jalan neng TK-mu atau ketemu konjomu. Konjomu zaman bulat, jadi konco nyolong kelam itu onggo, bu konco opor, bu konco golek jangkrik, bu konco. Terus kau gak percaya? Panjamu suatu, gue boyoan. Kau yang aneh tuh, mosok apa? Jenis kealan. Tapi nak bojomu rabi beke 10 tahun, woy aku 100-an tahun. Perkok. Lahor kabeh no. Luar. Rabi wong lanang ra lara piye, nak melarat mangkel lo, nak sugih polah. Lahor apa? Ora ono pilihan no. Wis ngono gak dihak keres, lara. Manung to ngono rafak, gak ngono seloro malah.
ropak-rapak no.